ingkang dipun Muhammad. Yeah.
Rabbul Mutayyam inggih sampun nggih menika kala turaten mugi nambah regengipun swasana wonten ing pawewahan dalu punika. Wikatur dumateng sedaya para tamu undangan sampun malih ngaturaken matur suwun dumateng menjen sedaya ingkang tasih kasduh angrawipun apa ingkang dados pamundhutipun wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallu alaihi. Thank you.
Tidak wajib berkilau.
Suwun mekaten. Yeah.
Sebentar kantun kita bersawalat berdaya pun mungkin mikut destantun kita setyo minangkiono kabejan wonten ing dunyo tuwin wonten ing akhiratipun amin amin ya robbal alamin. Tan kantun yo sajaya Mas Edowi yo pengen nak pengen nyorena Mas Edo naik ke panggung gak apa apa monggo sarang sarang konco banjari monggo
Niki kanca-kanca selawat mlempak wonten riki. Nggih mugi-mugi kita sedaya saged ngembangaken wangkah waosan selawat ing pangangkah mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk kawulujengan keselamatan wonten ing donya ngantos benjang wonten akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Monggo Mas Ido naik ke panggung sareng-sareng kali kanca-kanca. Rapopo iki kanca dewi nggih. Kanca dewi. Kanca latihan bareng-bareng pramila wonten iki nggih menika tinimbalan saking bisanipun Bapak Misran nggih menika Ibu Kasinem ingkang saperlu nggih menika menggawas wawasan selawat ing mugi-mugi tansah pikantuk kawilujengan wonten mangih rupi dos tenggal punapa punapa. Amin amin ya rabbal alamin nggih. Ayo Mas Ido kita ya repot ya ane. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, matur suwun. Nggih menika kanca saking menika Banjari, kula aturaken matur suwun niki, iki kasuwun saking sedaya para tamu undangan, mbok bilih kanthi sewu wonten dalem margi kula aturi suwun nggih menika rawuh wonten dalemipun menjenipun Bapak Misran ingkang saperlu nggih menika tasyakuran ngaos sesarengan nggih menika Romo Yai Kyai Hamim Jazuli saking Kota Magetan mugi-mugi paring tausiah nambah iman takwa kita sami dateng resanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya. Thank you.
matur suwun nggih menika Buslana ingkang sampun kalenteraken semedha malih katur dhateng sedaya tamu undangan mbok bilih ingkang sampun dugi wonten margi kala suwun nggih menika tumuju dhateng palenggan ingkang sampun kasediaken saking nggih menika Bapak Misran ingkang saperlu ngawas. Bersama
kepada Muhammad Nabi. Pengen sing lanang repot, ora kepengin sing lanang mati nom, banjur ewang-ewang awale namung ngirim-ngirim mawon. Yus dik ngirim gak popo, mosok aku wis budal isu, banjur mulih maneh, ndak njimuk kiriman sampean kirim dhisik. Banjur ngirim kok sing tandur rodok kurang, jajal tandur, jajal tok, jajal yo siti-siti, alhamdulillah suwi-suwi iso tandur, awale jajal. Lah kok bertandur banjur bayaran kok akeh kok enak men bayaran akhirnya resmi dadi pasukan tandur alhamdulillah lho mboten napa-napa nek pancen diridoni karo sing lanang sing wadon piyambak juga tidak merasa hina apakah hina wong wadon tandur mboten kok sampai wong wadon mutung mau tandur pertanyaane nasibe petani kaya napa ngoten dadi mboten terus wong adun dimulyake dingkrung-krungne ning omah ya sida tenan si lanang darah tinggi tenan. Wong wedok kok mung diingoni tok dingkrung-krungne kelan-kelon tok adus ya sida tenan. Beboyok nek cek manten anyar ya ora apa-apa Pak nggih. Sapa sira nanti ngalami manten anyar. Lho wong urip ten Jawa niki paling penak luwes. Ya memang nek hukum agami mboten pareng wong adun disengsarakne koning sawah. Mboten parang sampean mbok ado-ado cukup ten Mekah mawon. Toko-toko sing jagi ora enek wong wadon. Pancen wong wadon Mekah niku dimulyakne saestu. Pancen Mekah pakai hukum agama Islam dan Indonesia ngapunten mboten pakai sosial kemasyarakatan termiku wonten sila kemanusiaan yang adil dan beradab. Ngapunten Bapak Ibu, ampun terok-terok Mekah Madinah. Dunyone mboten padha, alami mboten padha. Wong wadon Mekah Madinah niku mulya-mulya, ora enek sing ning toko, ora enek ning sawah, panjenengan kono gak enek sawah, enek namung ya kebun-kebun biasa. Wong wadon napa gawe ini, ten omah ngladeni kakunge. Kok duwe anak, ora bingung-bingung, enek sing rumat anak. King pundi sing rumat anak? Indonesia. Anake kok gedhi ngeterne sekolah, gak kaya wong kene, ibu-ibu ngeterne sekolah. Ning kono cukup ditekakne sopir, king pundi sopire? Indonesia.
kok terus nyegat bakul sayur kaya ibu-ibu ini bar subuh ngeruwentep pinggir lawang. Ora enek wong ngarep kono sing bakul sayur, sing nyayur, sing blonjo. Enten piyambak pembantune, king putih pembantune Indonesia. Komplit pokoke Bapak Ibu. Lah nopo wong wadon mriko kon mengkruk-mengkruk tok dadi awake bunder sak kursi-kursi mlaku niki kok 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 tambah kek tambah kok telek